cepel wong sing ngutak-ngatik NKRI. Wani. Lah kaya kuwi tidak bisa membawa contoh sebagai pembawa rahmatan lil alamin, bagian paling terkecil untuk kita semua untuk menjadi kepanjangan tangan perwujudan rahmatan lil alamin. Bangsane diobok-obok pe ora percaya karo pemerintah priye, pe ora percaya karo TNI ini kepripun, pe ora percaya karo Polri ne pripun, ora percaya karo pemerintah pripun, ora percaya karo ulama pripun, ora percaya karo lingkungane kepripun. Ayo diuter dioblok-oblok. Masalah sidik gegeran, masalah sidik muncul gegeran dan lain sebagainya. Sadar mestine kita sedaya. Kalau sudah mengetahui yang demikian, rapatkan jajaran kita selaku umat, khususnya umat Islam. Rapatkan jajaran kita selaku bangsa, jangan sampai menjadi bangsa yang mudah diobok-obok, mudah dipecah belah. Jangan memberikan kesempatan kepada oknum-oknum manusia yang akan memecah belah bangsa ini dan akan menggoyahkan NK. Keras, NK. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man bala amma ba'du. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Apa sih jane pentinge khol? Apa khol niku kangge kultus atau kanggo mitos atau kangge berlebihan? Boten. Intinipun khol nggih menika kangge ngurip-ngurip, nguri-nguri napa ingkang sampun dipun tinggalaken sing wis den tinggalake dening para almarhum, mugia dadi contoh tulodo kanggo awak dhewe kabeh. Niku intine khol. Kaping kalih, waline kuwi ora butuh dikholi. Kanjeng Nabi ora butuh nganggo maulud. Sing butuh maulud kula sedaya. Sing butuh khol kula sedaya. Lah nek ora butuh maulud kados pundi, kita sedaya kon ngawruhi riwayat hidupe Kanjeng Nabi secara detail. Semonten ugi nang perkara khol. Dhewe sing butuh khol. Lah nek dhewe ora ngerti sapa riwayate, para sesepuh-sesepuh duka niku saking pejuang agama atau pejuang bangsa. Kok nganti kepaten obor niku bahayaake bangsa niku piyambak. Nek dateng agama, dateng tiang atau umat itu sendiri akan mengalami kekrisisan batiniahipun keranten tidak bisa mengambil ibrah contoh toladan ingkang dados penyambung lidah kepanjangan tangan saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wong ngucapke qala Nabi sallallahu alaihi wasallam niku mboten cukup. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam kada wa kada ning ora weruh sanate. Barang kenal sanate ora weruh rijalus sanad. Sapa to Imam Hakim? Sapa to Imam Nasai? Sapa to Ibnu Majah, sapa to bin Dawud, lan tokoh-tokoh muhaditsin
awake dhewe ora weruh, riwayat hidupe ora weruh. Padahal statusnya hadits sahih tergantung rijalus sanad, tergantung pembawa riwayat-riwayatnya yang diakui kebenaran pribadinya secara ittifaq wal ijma' ning atase para ulama, para aulia. Orang tua kita mendapatkan al-iman wal Islam sebabipun jasanipun sinten para al ulama wal aulia. Niku berantai sinambung awake dhewe dadi anak sing halal mawon niku carane mensyukurine wis kangelan. Matur nuwun Gusti. Jasane sapa dhewe disebut waladul halal? Al ulama ina sholihin. Tapi nek wis kepaten obor niku bahayane gedhi. Contoh sing gampang mawon, contoh sing gampang. Wau sing dipun terangaken dhateng akhina fillah panjenenganipun Al Habib Umar Al Mutahhar. Gamblang banget. Begitulah para al ulama aulia ruhamanya, kecepretan sifate Kanjeng Nabi raufur luar biasa. La al aulia menika wau kasih sayangnya kepada umat peringkat. Ana sing aulia tugase niku saking Allah taala nyangga balake wong mukmin. Lho niku. Ana sing khusus nek bengi niku duweni kewajiban sekian puluh ribu bacaan mung kanggo nyangga balake wong mukmin ning kotane. Ana sing kekuatane sak desa, ana sing kekuatane rong desa, ana sing kekuatane sak kota. Nikulah kepanjangan tangan wujude rahmatan lil alamin. Dikira napa? Dan itu sudah ada semenjak datang Kanjeng Nabi sallallahu taala alaihi wa alihi wasallam. Di antarane umat, sekarate umat, sekaratul maute umat. Niku nek diparingake temenanan ora dikurangi karo sebab Kanjeng Nabi ditanggung karo Kanjeng Nabi, dhewe akeh nibotangi ora kuat ngadepi sakaratil maut ben lorone nemen kaya napa tetep akan sekarat yang luar biasa. Keng napa kita keparingan tenang sedaya. Walaupun fisik diparingi lemah, keringanan, kupinge sik iso ngrungu ra ketung titik-titik dan sebagainya. Jasane sinten? Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lha niku. Terus ten zaman sahabat, dan zaman tabi'in ihsan ila yaumiddin. Tidak putus. Kehidupan para beliau menjadi saksi-saksi sejarah. Kanjeng Nabi disakseni kebesaranipun dateng sing nyiptakake. Kelebihane Kanjeng Nabi diparingi dening Allah taala, disaksikan lagi dening Allah Subhanahu wa taala. Di samping dikei Quran kanggo pedoman wong mukmin, tapi Quran dadi tanda bukti kesaksianipun Allah taala datang kebesaranipun Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Manusia yang paling memahami datang Al-Quran mustahil ono sakliyane Kanjeng Nabi. Sebab sing diparingi Quran Kanjeng Nabi. Malah Allah taala dawuh, umpamane kok lautan iki mau tak dedekke tinta, ora bakal kaduk, ora bakal cukup sama sekali. Entek tintane ora bakal sanggup nafsiri kalimati Rabbi sing diparingake Quran marang Kanjeng Nabi. Lho niku.
ora bakal kaduk. Mustahil sing diparingi Quran njur ora paham jerone Quran. Kanjeng Nabi bukan penyampai Al-Quran kaya tukang pos niku mboten. Tapi weruh sak detail-detailnya isinipun Al-Quran. Wong segara mawon kok umpamane didetekke tintane aja ring Quran, ring Kanjeng Nabi dhisik. Ora gaduk udak ilmune Kanjeng Nabi. Dadi kulau kanal bahru midada boten huten Quran tok. Napa dateng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ora bakal gaduh. Mangkane saking ngoten Kanjeng Nabi ora butuh huruf, ora butuh maca. Nabiyil ummi. Lho ngoten. Kanjeng Nabi butuh diwaca, butuh ditulis. Kanjeng Nabi ora butuh maca, ora butuh nulis, tapi Kanjeng Nabi butuh diwaca karo ditulis. Kebesarannya Kanjeng Nabi disaksikan para sahabat. Kebesaranipun para sahabat disaksikan dening Kanjeng Nabi kelawan ayat-ayatipun. Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar ruhama bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan minallahi wa ridwana ila akhiril ayat. Kebesarannya para ulama wal aulia, pengangkatanipun disaksikan dening Kanjeng Nabi saking Allah taala, innama yakhsyallahu min ibadihil ulama. Ala inna awliya Allah la khaufun alaihim walahum yahzanun alladzina amanu wa kanu yattaqun. Wisuda ini berlaku sepanjang masa. Wisudanipun Allah taala datang al ulama warathatil anbiya berlaku sepanjang masa ngantos yaumil qiyamah. Innama yakhsyallahu min ibadihil ulama, langsung ingkang mewisuda Allah subhanahu wa ta'ala. Para aulia semonten ugi ingkang wisuda sinten? Allah subhanahu wa ta'ala. Lah para ulama, para aulia nyakseni kebesaranipun Al-Quran, keagunganipun Al-Quran, ugi nyakseni kebesaranipun, kelebihanipun baginda Nabi sallallahu taala alaihi wa alihi wasallam. Terus disaksikan tabi'in zaman juga menyaksikan bagaimana para al-ulama tersebut mengawal perjalanan Al-Quran, Al-Quran ba'dal Quran, muncul mujaddid untuk apa? Menafsirkan, membawa isi Al-Quran sehingga mafhum datang al-ummah sakit menerima, sakit memahami atas jasa-jasanipun para al-ulama mutaqaddimin. Lah nek ora kenal apa weruh perjalanan Al-Qur'an. Lah nikilah. Kalau kita ingat kepada para al-ulama, para al-aulia dengan sejarah-sejarahnya, kita akan bangkit meniru. Paling tidak kita tidak akan menjadi manusia yang suka melupakan jasa orang. Kaping kalih sejarah para pejuang bangsa. Ini awake dhewe wis ora weruh diponegara sapa. Bahkan wong sing ora seneng mawon dateng pangeran Diponegoro ya ana mawon. Tiyang niku nek mahabbahnya sempurna, melihat sesuatu khususipun dateng Kanjeng Nabi akan melihat dengan sempurna. Tapi kalau mahabbahnya melentur tipis-tipis, selalu mencari masalah apa yang dikerjakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu melenturnya mahabbah. Ciri-ciri ini pun gawa. Muskilah, sing diluru muskilah. Kerantan apa? Melenturnya mahabbahipun. Makanya tembriki bener dawuh Kanjeng Nabi, napa dawuhe wau? Wal yatawfatun nasfil iman ala qadri tafawutihim fi mahabbati. Kadar bobot iman seseorang adalah tergantung kecintaannya kepada aku. Nek kecintaan karo Kanjeng Nabi wis mulai melentur, imane katut tapi nek mahabbah Kanjeng dateng Kanjeng Nabi luar biasa, imanipun tambah kuat, ningali Kanjeng Nabi
kesempurnaane tambah weruh kesempurnaanipun Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lah nek maha bae mleret, lah kon bisa ningali mirsani kesempurnaane Kanjeng Nabi saking pundi? Keranten apa? Semakin tiyang nek mandange ngoten niku sing didengok blerengen mboten, sing didengok wutuh-tuh krana mripate nek ndengok ngoten ya ndengoke ora sempur. Niku padha wong sing maha bae mleret. Ini satu contoh. Bahayane nek diwaca walike. Bahayane napa? Nek diwaca walike. Gini kok diwaca walike, haditse leres. Kadar bobot iman seseorang tergantung kecintaannya kepadaku. Wah niki nek diwalik jret, iki pengingit-ingit kangge kita sedaya. Apa diantawisipun nek apa medhot hubungane umat karo Kanjeng Nabi, lenturkan kecintaannya umat itu, baru umat Islam mudah diobok-obok. Loh niku bahayane ning kono. Umat ini akan mudah dibenturkan, benturkan, dijeblokake antar sesama kita. Wong Islam pada ketini wong Islam paling mudah mengatakan mensyirikan dan lain sebagainya. Padahal syirik niku nggone nang ati ora ning lisan. Kok weruh nek atine iktikate syirik. Lah niki lah. Kita nggoku ngisor pe nglendengi pe aku ora paham kok. Tur nang ngarepku munine apa? Sing siji kondo, Beb wis jam 1 punjul. Jam 1 punjul Beb, nyong si ono alasan sing durung sembahyang zuhur, ono maneh sing wetenge nyong wis kemruyuk nggih. Nyong ya ora ngerti. Nek bener ya kowe, udah aku. Bener Beb ya kowe sing ngrasake nyong tidak tahu. Tapi tempe. Nah, lho niku. Ya ora weruh kabeh. Ono maneh sing kondo, nyong paline wis rada mendonga kene areng peninggalan preudan iki Beb. Ya yang ora ngerti. Apa itu apa ini? Ora paham wis kowe. Tan iki. Lah niki gene wonten ati iktikad niku. Dudu iktikad nggone nang lambe. Lha kok weruh ngono. Syirik kaya kowe. Lah aku ndonga nang ngarep kuburan kaya kowe ndonga Allahumma. Ngerti ora? Aku sing ndongake kowe sak benere mak kiramu apa? Gede kon ndongake aku priye? Parasaku kowe njaluk karo kuburan ndang brandasmu. Aku ki ndongake raimu. Kasar sisan. Lah gede kon ndongake ya beneran sampai cepet mati kok. Nyek-nyek donya tok. Suwen. Lho nek ngoten-ngoten ati ora weruh. Lah niku lah. Tidak mudah mengatakan syirik dan sebagainya. Dan macam-macam pola untuk menjauhkan umatipun datang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi. Nek pun ngoten umat tinggal digebuk, dipecah belah, dijeblokake, sidik-sidik tawuran, tidak bisa membawa contoh sebagai pembawa rahmatan lil alamin, bagian paling terkecil untuk kita semua untuk menjadi kepanjangan tangan perwujudan rahmatan lil alamin, menjadi kondusif, pemersatu umat, pemersatu bangsa. Lah nikulah. Ma'asyiral muslimina rahimakumullah. Niki terutama. Yang kedua, priye nek carane Pak ngancurke negara. Kadar bobot iman seseorang, kadar bobot seseorang cinta dalam bangsanya tergantung kecintaannya kepada tanah airnya. Nek diwaca waliane berarti nek Pak ngacurke bangsa piye, bangsa ki diobok-obok, pek ora percaya karo pemerintah priye, pek ora percaya karo TNI ne kepripun, pek ora percaya karo Polri ne pripun, ora percaya karo pemerintah pripun, ora percaya karo ulama pripun, ora percaya karo lingkungane kepripun. Ayo diuter dioblok-oblok. Masalah sidik gegeran, masalah sidik muncul gegeran dan lain sebagainya. Nikilah. Sadar mestinya kita sedaya. Kalau sudah mengetahui yang demikian, rapatkan jajaran kita selaku umat.
khususipun umat Islam. Rapatkan jajaran kita selaku bangsa, jangan sampai menjadi bangsa yang mudah diobok-obok, mudah dipecah belah. Jangan memberikan kesempatan kepada oknum-oknum manusia yang akan memecah belah bangsa ini dan akan menggoyahkan NK. Keras, NK. Oh no. Jadi kudu wani ngajungi kecep, cepel nek ana wong sing ngutak-ngatik NK. RI wani lah kaya kowe ra kok sithik tok sing jawab. Nah soalnya urung mangan masalahnya meneh wis wareg kenceng suarane. Niki lah kita terbina cinta bangsa, cinta tanah air, lebih-lebih cinta datang Kanjeng Nabi sing ngajari cinta bangsa dan tanah air niku tertanam. Lah nek wis awake dhewe kepaten obor marga sejarahe sing merdekake umat, merdekake bangsa niki dari belenggu penjajah dan kebodohan, ora ngerti karo ulama-ulama sing gelar dhewe ngerti al-iman wal Islam nganti kepaten obor. Oh niki bahayane gedhi. Niki ojo-ojo Indonesia ki merdeka hadiah loh niki karena wis orang ngerti perjuangan sampai sejarah Diponegoro sing genah jelas-jelas melawan Belanda. Diponegoro ku nek ora tanahe diutik karo Londo ya masa berjuang lho niki lah. Jadi mencari semua kelemahan celah-celah, padahal Diponegoro itu sebelum tanahnya diutik-utik karo Londo sudah berjuang luar biasa. Lihat di sejarah buku Diponegoro itu 3 jilid. Nang zaman eyange HB kaping kalih mawon bupati sudah menjabat bupati Diponegoro dan menjabat senopati. Loh, sebelum niku maca sejarah sing tuntas. Lah lebih-lebih sejarah para ulama, para kiai-kiai kita banyak yang masih belum tertulis. Karena napa mungkin napa naminipun dasar-dasaripun untuk menemukan fakta-fakta mungkin kurang mampu. Lebih-lebih kalau kita diamkan semakin hilang. Jenengan tuku kita pekeh ning toko akeh, tapi jenengan ningali ketemu karo wong ahli sejarah terbatas karo umur. Lho niku. Maka nenek ngerti gagian pembangunan kiai sepuh sikdo sugeng gagak dikulak supaya panjenengan duwe kocone jembar weruh piro-piro kiai, sejarah para sesepuh, sejarah para pejuang, sehingga niku bisa melahirkan jati diri selaku umat, jati diri selaku bangsa, kehormatannya semakin terjunjung tinggi. Orang bisa menghargai dirinya sendiri. Niku hikmah wong ngerti sejarah. Yang ngopo kula kok mboten ngriwayati sejarah Habib Abu Bakar tadi sudah dibawa dening panjenengane Pak Kiai Hasif sebagai ketua DPR. Dari itu ayo bareng-bareng baline tekan pengajian iki oleh-oleh hol digawa tekan ngomah. Tunjukkan kita pencinta ulama, tunjukkan kita pencinta aulia, lebih-lebih kita pencinta baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita pencinta Quran, kita pencinta sunnatun Nabi, dan kita pencinta para habaib, kita pencinta para solihin, kita pencinta tanah air, kita pencinta Indonesia, kita pencinta bangsa. Tunjukkan hasil khol itu tadi. Untuk apa? Untuk menunjukkan kami bukan bangsa dan kami bukan umat yang kepaten obor, tapi yang mengetahui obor, dan kami mendapat sebab sinar dari obor-obor tersebut. Niki harus ditanamkan kepada anak-anak kita sedini mungkin, adik-adik kita. Nikulah kurang lebihipun sing saged kula sampaikan. Mugi-mugi Allah taala maringi manfaat fid din wa dunya wal akhirah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat, taqdi lana biha jamil hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayiat, wa tarfa'una biha 'ala darajat,
wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jamil khairat fil hayati wa ba'dal mamat. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa baraka wa salam walhamdulillahi rabbil alamin.